Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Aku mau kok krungu kok ngomong ki rowane kok dadi tok-tok. Wong lho kudu nang metu. Lah ya aku diundang metu durung jame. Sik kok bengi. Tak kandhane aku mau tak tok-tokno ya gak kenek aku gak percaya. Durung wayahe. Aku sing ngene lho gak iso. Sik aku kok teko Lamongan sih, Om. Lho. Aku iki gawane syuting ta, Rek. Gawane syuting. Jane mami nang ndi? Lah aku ya pacet kok, Om. Terus aku dhisik Lamongan iki aku dolen kok ada sih. Itu awakmu ae kok. Wis itu. Ayo sing endi? Aku yo lali kok. Wis aja dieling ngono mah. Aku keteko pacet. Ning Rita. Nggih. Luar biasa malam hari ini, nggih. Nggih. Tamunya banyak sekali. Banyak sekali. Tentunya rawuh dan mriki maringi berkah pangestu, doa restu untuk kedua mempelai. Tidak lupa monggo jenengan ugi paring berkah pangestu. Oh niki acarane mantenan nggih. Nggih. Mantenan nggih. Nggih mugi-mugi enggal diparingi momongan 5 ta 10 ngono lho. Wah, keren. Wong biyen kan ngoten nggih Pak nggih, anake kathah nggih wong biyen nggih. Yo, banyak anak banyak rezeki. Amin. Nek biyen, nek saiki Padha ae. Oh, Sing penting manajemennya iso. Nggih. Sik ta. Iku sapa sih, Om? Iku. Iya. Ojo iku. Nyampe iku. Iku gak ya wong sing nggih jerungan ta? Iya. Lah kok iku ganteng iku nggih jeruk elek. Sing geger-geger. Eh. Niki katur dumateng para among tamu. Kula nyuwun toya damel kadang-kadang wiyaga. Oh, berita kehilangan. Gak kehilangan iki, gak kehilangan. Berita kehilangan. Ojo. Kerdus aqua. Mboten niki kula nyuwun toya mawon, mboten berita kehilangan. Kopine mboten. Aku tahu kancaku MC berita kehilangan satu termos kopi digeruduk wong sak palo. Gak iso mulih. Nyonya. Monggo ning Iki. Ayo, ning sapa? Ning Rita. Nggih. Ayo gak sepira wani nang ngene iki. Makane apa. Lah makane cek wani rada rene ta. Kok kecuali sak kakak itu to. Aku ya lagi iki lho gembul MC iki. Iya. Sok ngomong main giluk-giluk ngene ya. Ana lagune lho bojoku lamu iku. Ya apa? Bojoku lamu kinuk-kinuk. Enggak dene awakmu seneng ya musik plastik sing kayak giliran anakmu lah gak apa-apa. Ini kayak pelumbungan ini. Iya monggo ning Rita. Nggih. Nggih. Niki diparingi sing nyemot-nyemot riyen, langgam-langgam riyen nggih Pak nggih. Bu nggih. Aku ingin kali sapa rek? Sesi Joma nggih monggo. Gak, sapa ngomong bawa-bawa gak dijak. Lah ya iki streaming ku wonten Kartika Laras, Cak Wandi channel, MKD channel ugi Sarbut Multimedia dadi syuting, potong 50.000. Arek iki lho, wong kancane kabeh kok iso. Lah iya. Nyuting bokong. Bunda disekejakaken, bakso ngene iku nggih. Nggih. Aku tau takon ngono. Disengecakaken bakso niku nggih gak melek anak-anakmu. Kan kula ngene kan baik-baik to. Yo. Seno Laras.